Pak Agung, kita nanti naik ke atas. Sinten Pak Sinten? Pak Agung Sobat Ambyar. Masya Allah, tadi tak Hari liatin ini itu loh. Sobat Ambyar digawe. Pak Agung dari jauh auranya Masya Allah. Rambutnya gondrong. Apalagi punya auranya. Piyayi mana? Piyayi Sukoharjo mana? Makmur. Sukoharjo, lah pantas. Kalau ibunya asli sini. Kalau Sukoharjo itu emang keren-keren. Makmur segalanya. Ya makmur semuanya. Habis nanti kita naik ke atas, Pak Agung siap-siap apanya. Ah, tahu deh pokoknya. Pak Monggo. Agus, Pak Sinten? Pak Agung. Pak Agung. Kita tetanggaan. Iya. Cari siapa? Ngendi? Emang ngendi? Aku Sukoharjo Makmur. Kok angger ketemu tuh ke Sukoharjo kabeh ngaku Macanan. Macanan. Bener Pak Eko ke Pak Agung Macanan. mana Pak Agung? Pak Agung mana pundi-pundi? Weru. Pasar nguter mesti, gitu. Ora. Yuk. Apa kowe ra kelingan? Balik badan jak, maju jalan, yuk, 2, 3. Bocah Foto sih, foto sih, foto sih, foto sih. Dedek, namanya siapa? Bagas. Bagas. Udah punya pacar belum? Oh belum. Baru diketok. Ya makanya belum Baru punya pacar. diketok. Kelas berapa sayang? 4. Kelas 4. Besok kalau udah gede mau jadi apa? Dokter. Masinis, Masya Allah. Mudah-mudahan Masinis. semoga Tahu nggak masinis itu apa? bawa beca. Kok bawa beca? Masinis itu yang bawa kereta. Kereta Yes. wus. Ini untuk keluarga besar Sukoharjo, monggo. Iya, semoga nanti jadi ya. Jadi masinis cita-citanya terkabul. Amin. Dedek umur berapa? 10 tahun koyo anakku Pak. Kowe kok suwe-suwe kayak Pak RT kabeh mbok takoni nganti komplit. Rambut takoni, Pak Agung lahir di mana tahun berapa? Sisan loh. Ini lagi sensus Sensus mantu. penduduk. Monggo. Sini, yuk. Dedek nanti minta lagu apa? Abis ini nyanyi ya. Mau bisa nyanyi nggak? Mau joget nggak? Mau. Lagunya apa? Iya, lagunya apa sayang? Lagunya apa? Dia Bagas. Pak No. Lagunya nggak tahu. Ki mau Dedek ngomong karo aku. Jarene kakak Dedek masih sakit. Iya, masih sakit. Emang masih sakit Dedek ya? Mbak Kakung ngersake lagu nopo ngundang anak Kakung nopo? ngersakne nopo Kakung? Ngundang cucu. Nopo Kakung? Nopo Uti biasanya lagunipun menapa menika? Oh Nyidam Sari. Bablasnya Nyidam Sari masih. Menika Iya. spesial kagem Uti sekalian Kakung lagu khusus untuk adik Endi kita. Iya, yuk. Yuk. Ya. Opo kowe ra kelingan? Masih sakit ya? Masih sakit. Ono latar
tak turun? Kamu kok jogetnya biasa aja? Emang masih sakit, Dek? Coba Masih lihat, masih Tante pernah lihat nggak? sakit. Nggih, nanti Pak Agung tenggo. Masa ke lagu napa mangke dipun tenggo Pak Agung nggih. Pak Agung Nggih, matur Pak sembah Agung, nuwun. nanti boleh Ayo request. pasukan LC turun ke bawah lagi. Ayo. Silakan duduk lagi Matur jadi nuwun. bagan. Permisi Pak Agung. Sopo sing gelem lakoni lelakon kang tak sandang rino kelawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu tan graito jebul nyimpen wati. Mung tujune pituturku marang kowe wis kok anggap bako jamu pinggir dalan gede bebasane koyo bedet sewu ocehane rati gatekake. Monggo Pak Agung digoyang. Sopo sing gelem lakoni lelakon kang tak sandang rino kelawan wengi babar pisan aku ora ngerti batinmu tan graito sebul nyimpen wati. Aku
Wong ayu. Pak Suroso. Iya. Niku tasih lho, Pak. Ini sempit banget. Kula petake, Pak. Monggo. Monggo. Dilanjut. Lajeng napa? Wong ayu. Wong ayu. Ada yang bisa? Monggo Bundari. Tak sawang kae saka kaduhan nyaking poker tindak lan payungan sapa kae sajake nate tebungan hatiku nganti ratapan monggo. Wong ayu sawangan ragaku iki rino wengi mung tansah reridu ati. Wong ayu sigaren dadaku iki tresnaku amung nyawiji. Asawan kae saka kaduhan nyaking bokor tindak lan payungan sapa kae sajake nate tebungan hatiku nganti ratapan.
rasa tresno kang tak adem sarwa mikir ati tak bisa jejem kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah rindu ati nanging aku wedi bloko pungkasane teman loro asmara nadyan ada yen kadulur nanging caket sakjroning atiku nadyan tresno iki wis kinodrat sademong lampahe salah sapa ngendut atiku wis kapilut sepuluh rasaku lamun bisa cecaketan mring sliramu Wagino ya jenol suci hati kalamun weruh sliramu batin iki anane tansaremu rasa tresno kang tak adem sarwa mikir ati tak bisa jejem suci hati ayo dik bagian nyanyi ki yo nyanyi ora kok takon kian rap lho. ngalamun. Sujiati. Dalem. Sujiati. Mau ora ngono lho. Repe kowe Sujiati. Mau ora ngono kok. Engko tak entekne yo Ji. Hooh aku yang ngono kok. Ulo sawah sapa ngendut. Ulane sapa, Dik? Ratan atiku wis kapilut. Saipun rasaku lamun bisa cecaketan mring sliramu. Ngerti ora? Pripun? Langsung ditanu dikomplain ki Yuda Carita.